dimanapun anda berada. Ombak meneh, yo, meneh.
Ridho mawur mangawur-wurahan tengarane ngajurit gong maguru kongso tetekaya butula para pandriting turangga esti miwang dwaja kang kegitir ora kata ingkang dwaja dwaja lelayu sebit wet latalah Paman Haryo Sengguni ingkang sampun medaling Jawi saking kasatriyan Glagah Tinunu kula ingkang putra satriya Banjar Junut pundur sasana Paman jumadhong dawuh kados pundi wa sing mrembakan ingkang mapan wonten kasatriyan Glagah Tinunu lho kabeh wae anakku Ngersata Kurawa pisan iki dawuhku padha gatekna sepisan aja mok kendhoni anggonmu dandan malah kepara padha kencengana kaping pindho kerepana anggonmu padha gladen perang kaping telu olah kanuragan kepara padha ajekana awit dina iki Kakang Durna gurumu wis ngendika Kurawa kuwi pancen kedunging kasekten ulekaning kadigdayan Paman Sengguni Paman Sengguni ngendika jare Kurawa kedunging kasekten ulekaning kadigdayan. Ning nyatane perang kok mboten nate menang ngaten niku kados pundi nalaripun man. Nek kuwi nasib, Dur. Batinmu mesti muni wong perang iki jane adu nasib apa adu kasekten. Ya to? Nggih. Sadurunge kewektu sing dadi tembungmu tak sauri luwih dhisik. Wong perang kuwi ya nasib ya kasekten. Malah pangarasaku wong perang kuwi sing baku ana gelaring yuda. Kang Eyang Bisma nate paring dawuh, wong perang kuwi aja mung didoli akal ning ya nganggo akal. Sebab kabeh wong kuwi duwe apes ora beda kaya sing tak rembug karo Raden Brajadenta ana pasewakan kasatriyan Glagah Tinunu ki mau. Makaten Paman, ya pancene kaya mengkono. Dina iki putraku Brajadenta bakal njabel panguwasa Pringgondani saka tangane Gatotkaca. Yen Gatotkaca ora ngulungake bakal direbut sarana Bandayuda. Malah nek perlu Pandhawa ditumpes sak oyot-oyote pisan. Wis saiki tak wene wektu kanggo takon. Sajake Durmagati kepengin takon. Kowe tak olehi omong ning tak wene wektu nggo 2 menit. 2 menit nggih boten napa-napa kok, Pan. Pendapat itu satu sama lain berbeda. Sampeyan gadah polisi pengen mateni Gatotkaca kali Pandhawa. Ada yang setuju, ada yang menolak. Itu wajar, Kalau saya pikir jelas Paman Sengguni itu orang legan golek momongan. Cobi to. Lah wong Gatotkaca niku sing milih rakyat Pringgondani. Pilihan sudah selesai dengan sukses tanpa gejolak apa-apa. Tinggal bekerja sama secara sesama. Lah kok sampean malah ngubupi pikire Brajadenta supaya ngrebut panguwasa Pringgondani niku jane pikir sampean niku pikiran patih napa pikiran maling to, Mongko sampean iki dudu wong Pringgondani lho. Kok mentalane gawe kisruh. Lah kok badhe ngorak-ngarik negarane liyan niku pripun? Nek ngaten bener kandhane wong-wong nika. Ngendi nggon ngendi papan kok isih ana Pati Sengkuni mesti ora tahu tentrem. Lah kok persis cobi ta? Saya tidak heran kok, Karena kalau batuk itu masih bisa diobati. Ning yen jenenge watak ora bakal ilang yen ora bareng karo sing nyandang. Lho niku tenan. Padahal kita pernah mendengar petuah dari Eyang Abiyasa lho, Ketika beliau mewejang Raden Nirbita, waktu diangkat jadi Patih Wirata. Simbah Abiyasa melingaten, "Le Nirbita, lamun kowe dadi patih kang sepisan pinter mulang aja pinter maling. Kaping pindho gelem udu aja malah ngedu. Kaping telune kulinakno mikir aja sok kulina mukir." Lho, niku falsafah luhur lho, Wis. Empun.
Saiki genti aku sing ngomong ya, Le. Mbahmu biasa kuwi nuturi becik lumrah merga simbahmu kuwi pendhita. Lah aku patih, Le. Aja kok padhake karo pendhita. Bakune ayo padha budal. Ayo padha budal yen ketemu kala bendana kon bali dina iki mapan ana kasatriyan nglagah tinunu. Yen ora gelem gek dipateni. Karana kala bendana luwih ndukung Gatotkaca tinimbang kakange si Brajadanta. Weh lah dalah. Kok ngaten pripun nalare man? Pun Mas diumbar mawon, Pun. Ben gak bentang geger mawon gek ndang geger. Jagate sing kuni bendang mudyar. Ngono malah kahanan iso tentrem, malah kahanan iso ayem. Lambe lak deplok cengelmu kapok. Wis muga-muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih. Bambang Swatama. Kula wonten dawuh Paman Hamiji satriya pedanyangan kula pun swatama. Matuan jaba ya, Le. Pisan dandan kaping pindho mlumpuk kaping telu kabudalake nok-nok non dateng sedika Hamid madal pasilan Maman aja kaya bocah cilik sing dadi lakumu Swatama kumrekang bala lumares budaling prawadya sakehing prawadya abrabusana nira
Maju, maju. Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Satrio Banjar Junut Dursasana iki. Hi. Oh,
handedel kayuga kono risang ramandaya padyana yaksa gung cangkrama namane wil katak sini jejagi troning wareh mbadha kolam tanpa tuwuk mina-mina jero jaladri mila gugu saben ari menika Raden Kala Bendana ingkang nembe kundur saking kasatriyan Glagah Tinunu kados pundi Raden? Kados pundi menapa Raden Brajadanta sampun dipun kanthi mapan wonten ing negari Pringgondani anyekseni anak Mas Gatotkaca anggenipun badhe kawisuda jumeneng ratu. Iya. Piye Om? Paman Brajadanta wis samapta apa durung? Wela dalah padeban. Luput saka kudangan mrucut saka gendongan. Kok ngaten liripun kados pundi Raden? Ngene ya padeban. Aku wis kelakon ngadhep Kakang Brajadanta. Kakang Brajadanta wis ndak kanthi bebarengan lakuku nyekseni wisudan Ratu Anyar. Ning tinemune Kakang Brajadanta mbalela panemban. Kakang Brajadanta ora sarujuk mbok menawa si Gatotkaca kang kajumenengake dadi ratu. Sing luwih mrihatinake ing wektu dina iki Kakang Brajadanta bakal ngrebut bali panguwasa Praja Pringgondani. Janjane wis ora kurang-kurang nggonku ngelingke nanging Kakang Brajadanta babar blas ora gagas apa sing dadi kandhane Kala Bendana panemban. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Kok saged ngaten penggalihipun Raden Brajadanta nggih Raden? Aku ora gumun kok panemban. Kala Bendana ora gumun. Bisane Kakang Brajadanta mangro tingal kaya mengkono sebab kasatriyan Glagah Tinunu ketekan sang provokator Patih Sengguni. Mula Kala Bendana percaya Kakang Brajadanta mesti bubar, diurup-urup, dikoroki kupinge karo tikus Sengguni. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun kung kanduhan rimang olir lena tanpa kanen olir lena tanpa kanen yen tantulusa mengko sang Dyah Utama Paman Kala Bendana paman piye Antasena sumingkira sawetara aku bakal nyingkirke para Kurawa saka kupengane Paman Brajadanta supayane Paman Brajadanta ora kena pengaruhe wong-wong Astina pengaruhe wong-wong Kurawa mangkono ger iya paman karepen aku lan Siwa Senggana kang murba kang sarta masesa. Ya nggih duga-duga ginawa ngati-ngati aja nganti keri ya Antasena. Handedel kayung kono risang ramandaya pati ana yaksa goncang krama namane wel katak sini jejagi jroning laren
As. As. Ana dongeng entek-entek si panunggul paten ana panunggul apa dosane dosa ngungkule sasama aja tindak kuat lah iya bener kandamu lali sumber katilasan Mas Wiber panonku pating kelepyur durung sanggonku ngiat dalem kepapak ana wanara kusika-sita kang tegese kedhek mul sing putih ora pangling Anoman, ora pangling Kartomarma pancen bener. Sumedya lakumu arep menyang endi? Sajak duweni niat kang ora becik. Ketitik penderangan mripatmu kowe bajingan kelangan lacak babo. Aku goleki buron kang sarta laronku, ora ana kidang kang sarta menjangan kang liwat ana papan iki. Dudu bangsane kewan. Lah banjur sing mbok goleki Sikala Bendana. Goleki Raden Kala Bendana arep mbok ajak menyang endi? Arep takon bali mapan ana kasatriyan Glagah Tinunu. Yen ora gelem, kelakon tak pocok sing dadi gulune. Kurang ajar. Yen kena tak pringgake secara becik, yen kena tak elingke secara apik. Kurawa padha baliya. Para Kurawa padha sumingira. Iki perkarane Raden Brajadenta kelawan Raden Harya Gatotkaca. Iki perkarane Glagah Tinunu kang sarta perkarane negara Pringgandani. Kowe wong-wong Kurawa, kowe wong-wong Astina, kowe wong-wong Neneka. Ora usah melu-melu campur, melu-melu urusan ing antaraning Pringgandani kelawan kasatriyan Glagah Tinunu. Mbah Redep. Yen kowe ora gelem sumingkir nyiwah utawa nengen saka pawan kene, ana kethek tak lokke sak dosane. Wani karo aku, entek wedine kari wanine. Ya. Yen pancen Sata Kurawa arep ngruyuk Anoman ning wanti-wanti welingi Anoman. Anoman meling apa? Dalange sapa, tanggapane ning ndi, tanggapane pira? Kok iso Kurawa ngalahne Anoman ndi? Jajal ndelok kaya ngapa? Edan-edanan ora usah medeni karo Kurawa, ora usah meden-medeni Kartomarma. Wis dadi sumpahe prajurit, sumpahe prajurit ora bakal mundur yen durung dadi gotongan. Bagus. Maju kepara ngarsa leganing atimu, ya. Gedhemu cilik dhuwurmu ndek kopat kapita kaya buntute ula tapanging kejero manuk beranjangan. Tengkang kandring kulitmu jumengleng sudoanmu. Yen pancen kowe pendhita sekti tanpa waji, teko tanpa meguru, wateken aji japa mantramu. Wateken aji japa mantramu tumpang suh tebyadatamu melengsati gamu. Aja takon dosa kowe. Hei! Ah! Hei! Edan-edanan antep tanganmu ya Anoman.
wedi tenanan aku. Apa iki jane? Hei, Mati aku. Mas. Hi. Ayo. Hi. Hei. Oh. Wah. Anoman munyuk putih murang toto cekap bekuk dadekke ingon-ingon kebon binatang kowe. Ayo. I wah ambruk kowe. Hai bongko. Oh waya. Oh. Salen mungsuh Antasena iki. Bongkok ora minggat remuk balungmu Anoman.
aja mlayu kowe. Ha ha. Ta. Kowe ta oh. Wah, tombak trolong. Bosok kowe. Bahaya. Rananggana senpan endo den palangi den pan kikre aku satria digdaya barang mati tak aku jroning ati yen mati baliwan aku awit sun labuh bangsa hanjrah aruh asma reki saksi sun prawira Hi. Ayo sapa mungsuhku? Ayo kene. Iki Antasena Ayanana. Weh ladalah edan-edanan Antasena. Musuh Jaya Jatra Ratu Sindhu. Kelakon dadi pangewan-ewan kowe bangsat elek. Ayo, njogeta lak kendangi, Pakde. Antasena, mundura kowe sing kudune sumingkir. Kurawa ora usah melu celeng boloten kebo latengen. Mbuh, ora idep. Ora gelem sumingkir, kelakon. Dadi gotongan Antasena. Ayo maju ngejak pirang drak ladeni kowe. Bagus. Tak. Wah.
Sungut. Ayo, endi liyane? Ayo, adepono Raden Brajadanta. Weh, salah. Wah. Sumangkah anggros rusumbar lindhu bumi kunjing kumaludo guntur ketuk umop kang calon iki wut alah dudu karepe dhewe tinggal glanggang colong mlayu Hanuman lan Antasena Gatotkaca mudhuna lehmu dadi ratu. Pringgondani ratune kudu Brajadanta, dudu Gatotkaca. Anoman lan Antasena ora wani ngadepi Brajadanta ya. Ngger Brajadanta, aja cilik atimu. Pamanmu Sengkuni sing ning mburimu. Tak dombani saka kadohan, Ngger. Patenana Gatotkaca tak pendhawane pisan. Oh kakak Brajamusti. Manganjur laku ning angin gugur agraning arega. Gurugur neta kakiri-kiri ing ala bendana mlayu-mlayu gawe kaget ana apa? Wah kakang Brajamusti
Ketiwasan yo Kang. Kakang Brajadenta ora karenan penggalihe babakan Gatotkaca arep pinilih dadi ratu. Malah saiki Kakang Brajadenta bakal merang kampuh jingga gajah gelar bondan kang tanpa payung. Iya jagat Dewa Bathara, pasisane Ngabathara jagat. Kamangka Kakang Brajadenta biyen wis nyarujuki kalamun Gatotkaca kang dadi ratu. Sajake Kakang Brajadenta milik nggendong lali. Ya ta ya kala bentana piye Kakang? Aku tak sowan ning Pringgondani. Aku bakal sowan Pringgondani. Perkara iki bakal tak aturne Kakang Mbok Arimbi. Ya sing ati-ati yo Kang. Ora mikir nanging padha ora rumangsa terus rusak alat agesak sira aja padha sembrono kabeh ngono kasayang sukma mula aja padha sembrono supaya datan atur citra. Goro amenange jaman kala kinantang akeh manungsa sing kumrangsang mula kahanan pindha kabranang bangsa manca padha perang paten pinaten rebut bener watone padha menang akeh kawula padha nunjang palang sing tuwa ora golek dalan padang sing enom ketungkul sangga uwang dasare lumuh tumandang kono kene kahanane padha wae. Tata susila disepelekake, tata krama ora diwulangake nanging sing ugal-ugalan dianggep sing apik dhewe. Mendem ciyu saben sore banting kertu musuh mara tuwane dhewe. Ora ngelingi anak bojone bareng duwite entek sertifikat tanah digadekke. Gara-gara jaman keparat olah suci ora dikeblat sing diudi mung bangsa maksiat. Golek dukun nglumpuke jimat-jimat jare yen ditakoni nggo kuat-kuat. Maido marang kuasane sing gawe jagat. Gegaran niat jahat bentang munggah pangkat lan entuk tambah derajat, pamriye golek nikmat sing tanpa ragat. Wong wadon mlumpat kawat, wong lanang mabuk hormat. Wolak-walike jaman ngancik gara-gara jaman anyar. Mana susah dadi bingar, pikir ruwet dadi lejar. Ketitik wayang purwa saya ngrembaka. Mangkono wijiling pangandika mangsa ngancik mangsa kasanga medaling arepat Prakawan Kadi Tirta Kencana.
Kinutang-kutang tansah bisa lelati sekali lagi Mas Arya. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Selamat pagi Mas Gareng. Wow. Pagi Dik Petruk. Selamat pagi Dik Bagong. Iya pagi Mas Petruk. Alhamdulillah sujud syukur ngarsaning Gusti Allah. Iso ketemu ning season gara-gara Patersanga. Iya Le. Ora osipun bombong kaworan bungah awit mundi dawuh saking para pepunden kula ingkang lenggah mapan wonten ing dusun Geneng iki perdana awake dhewe sowan ngabiyantara mrene ya Le. Nggih Mas Gareng. Ewadene lagi pertama sowan mrene nanging apresiasi kang sarta antusiasi para warga masyarakat kang mapan ing dusun Geneng luar biasa ya Mas Petruk. Pancen kaya mangkono Dik Bagong. Adicara bersih dusun gelar-gelir gantung gong ngenekake wayangan wayang ora mung tontonan nanging uga tuntunan kang kebak tatanan. Wo mangkono ya Dik Petruk. Nggih Mas Gareng. Jer nyatanipun wayang menika mengku teges wajib sembayang. Wayang wajib sembayang. Heeh. Lah nek ringgit menika Sunan Giri ingkang anganggit. Mila wayang menika dipun gelar kalian dalang menika ngudal piwulang sajroning Serat Trimuput menawi wonten bangsa Arab utawi bahasa Arab. Dalang menika saking tembung dalah yang mempunyai arti yang memberi petunjuk. Oh, dalang kuwi ning bahasa Arab kuwi dalah. Heeh. Sing mengku teges utawa artine yang memberi petunjuk. Mila pagelaran wonten ing Serat Trimuput utawi Sedalun Atas menika apa wae lakone critane wayang mesti kesimpulane amar makruf nahi mungkar. Tegese apa Le Truk? Amar tindakno makruf perkara sing becik nahi nyegah mungkar perkara sing elek. Oh ngono. Heeh. Lah kok wayang kuwi ana simpingane tengen karo simpingan kiwa ki mengku teges utawa mengku surasa apa Mas Petruk? Simpingan tengen menika saking mengku werdi antengi angen-angen. Antengi angen-angen. Nggih. Lah nek simpingan kiwa kuwi mengku teges iki hawa. Oh ngono ya Le.